budaya. Geret ditetepne dadi dheweke penyinaon kanggo para prajurit. Kuwi amargane lomba nggawe tumpeng Nusantara dilaksanakake ing Aula Makodim 0730 Gunung Kidul. Tujuane lomba tumpeng Nusantara mung sederhana, kanggo panjeronan budaya supaya prajurit TNI bisa manjing ajur-ajur. Lomba iki nglebetake piala GKR Mangkubumi. Acara lomba dilaksanakake saka kerjasama karo Dinas Kebudayaan lan Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta mawa lembaga Persib. Dibebasake kanthi rinci, lomba tumpeng Nusantara dimeloni 13 pamangga awak saka 13 koramil sekawan saka Mamadun mawa 13 ibu PKK tingkat kecamatan. Miturut Bambang, tumpeng duweni akeh jarwa. Salah sijine yakni bentuk tumpeng sing kaya gunung lan mbangunake hubungan manungsa karo Sang Pencipta. Lomba sing kaping pisan dilakokke dimenangno saka PKK Kecamatan Karangmojo dadi juara setunggal. Koramil 06 Semen juara kalih lan Koramil sedasa Semanu dadi juara 3. Mbok bilih menawi wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten.